Anteng siang. Iki andi-andine lunga teko. Iki Bune. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula niki dereng remen Ora mergo turane si Kangkang. putraku si ande Dalem Bune. temuruna ana putri kang ganggai Ala kesanipun Bu. putri ningkir kang ayu rupane Napa nggih? Ledejo iku kang dadi asmane piye putraku Kula dereng purun Bu. tekne nopo Aduh ibu, kula mboten medun bunda. mergo kepiye Aku sisane si yuyu Kangkang. kono ya ya ibu tak manut bae Niku niku gur garek turane yuyu, kula mohon aja tawak-tawake kula. iya putraku si ande lunga Dalem bune. temuruna ana putri kang ganggai Sinten alah? kae putri nengker kang ayu rupane Walah napa ngene? Klething abang iku kang dadi asmane Aduh ibu, kula dereng mudhun bunda. Ritunge kepriye putraku Kula boten mudhun senadyan ayu sisane si yuyu ya Kangkang. wis rapopo ben oleh sik bener sik ya Kula niku pengen pados sing bener-bener tulus kalih kula. iya amin Cinta yang amin sejati gitu loh. iya iya amin Ampun uya-uya kula tepung kula Ya, niku malah dadi manut, mboten sekeso. manut. Iki pripun iki ande-andene lumut niki rada nyelepor. rapopo Sampun selalu. amin Yo yang tahu penerapan. Bareng andene. Monggo Bunda. putraku Nggih. si ande lunga Kula Bunda aduh. temuruna ana putri kang ganggai Sinten Pak Dose. putri ningkir kang ala rupane Wah, mboten napa-napa nek iki. klething kuning iku kang dadi asmane Aduh ibu, kula inggih Puraba. gelem Aduh ibu, kula badhe oh iya midul. kendang Nadyan Allah menika kang putra mengkono mas kita temen aja Nadyan Allah menika kang putra iya boleh temane ibu kanggo sampean ya diberkahi pangestunipun amin amin amin